Lah mek pun sampean kaya ngeten. Nggih. Pun mantun zikir Allah kaya ngeten sakwise sampean niku melepas teng nafase napa? Uwae zikir niki lho. Uwae zikir niku bakal timbul. Napa sih? Napa uwae zikir bakal timbul niku napa? Sampean kali kula bakda zikir niku enten setan. Nggih. Enten setan niku napa? Napa niku sak menit, napa niku 2 menit, napa niku 3 menit, terserah mampu sampean kali kula. Enten setan napa? Dilalekno karo Gusti Allah. Karo liyane Gusti Allah. Niki. Jadi ojo langsung mari zikir Allah meneng kita sampean tuteno nafas niku sampean tuteno pun gelek kula maturno kok niki niku engken mek sampean niku pun kulino insyaallah sampean niku mboten eling napa-napa sampai awake dhewe niku mboten eling napa-napa kula niku nggih bekas-bekas sing kaya ngeten niku iki dos pundi. Setiap tiang niku beda-beda, mboten padha. Sing barakno beda niku napa? Sakpira oleh nyiapno atine siap dienggo madhep teng Gusti Allah. Lho, kesiapan niki lho, temen ditemeni berarti napa? Disiapno. Nggih napa mboten? Niki lah. Sakpira sampean niku? Mangkane sampean niku nggih menawi sampun mari zikir kaya ngeten niku nggih ta. Napa? Setengah tiyang niku enten hasil ghaibah. Nggih ta, sakliyane Allah. Pokoke nangis. Allah nggih ta, sing kathah nggih. Kula kali sampean niku nangis ing dalem zikir. Nggih napa mboten? Sing kathah nangis ing dalem zikir. Kari-karine sampean niku zikir teng Gusti Allah, kadang-kadang niku mboten enten. Napa tandane mboten enten? Mari zikir niku kathah sing mboten nangis niku. Nggih, mergo mboten mandeg niku napa? Mboten mangkane mari zikir mulai metu berubah maneh afasnal azwad wal aulad wad di'at kata sahabat Hanzalah al-Usaidi ar-Rabi' ahadu kutabir Rasul sallallahu alaihi wasallam napa daipun sahabat niku munafik kula ya Allah ya Rasulullah munafik ola apa kon kate ngomong munafik iku kados pundi mboten munafik kula ya Rasulullah. Kula niku kepanggih panjenengan kempal jenengan lajeng panjenengan niku nyebat-nyebat al jannah wan nar kana ra'yal ain ketok-ketok ya Allah teng mripat kula niku ya Allah swarga ketok neraka ketok dadi temen kula teng Gusti Allah. Namung ngeten lho Kanjeng Nabi apa mangke menawi kula niku sampun mantuk kepethuk bojo anak keluarga urusan lali kabeh kira-kira nggih napa mboten Kanjeng Nabi niku dawuh lau tadumuna ala ma takununa indi wa fi dzikr siji nek kon gelem istiqomah apa kon tetepi sing karo aku mari ngono istiqomahmu kaya ngene kon dadekno eling menyang Gusti Allah. Ojo maneh kono dalan-dalan sampai ana ing ndukure turumu kon waktu turu fi furusikum kon selalu disenggol disalami karo malaikat. Iki lho. Jadi sing akeh kula kalih sampean niku napa? Sing akeh niku nangis ing dalem mari zikir. Dan mangkane kula kalih sampean niku akhire napa?
seneng kumpul-kumpul, cuma sing akeh niku mandeg teng kumpul-kumpule tok. Nggih ta, aku seneng kumpul, seneng zikir bareng, iso eling Gusti Allah, iso nangis. Tapi mulene niku nggawa berkat napa mboten niku mboten dielingi. Salah yai, mboten salah. Ojo kesuwen selok mate mungkin. Nggih ta? Pun, nggih. Tapi enten nggih ta? Enten uang niku napa? Enten uang niku sabadane zikir niku napa? Kaya uang bingung, kesurupan gak eling napa-napa. Enten niku woe teng mriku niki lho. Makan sampean kudu aja kesusu mari niku lho. Teng mriku. Mergo napa kok ngeten niku? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Aksiru min qauli la ilaha illallah hatta yaqulu majnun." Sing akeh zikir menyang Gusti Allah. Sampai pinten Kanjeng Nabi? Sampai wong ngarani kon gendeng. Nah, enten kok dalile niku. Pun nggih ta? Lek pancen mergo niki dawuh napa? Para guru tarekat niku paring dawuh awalut thariq junun. Kawitane wong mlebu tarekat niku zikire kudu gendeng. Ya, muga-muga gendeng. Nggih ta? Kudu artine gendeng niku napa? Zikire sampai sak badane zikir mboten eling. Pun kadung panas niki kare napa? Kare gosokane zikir. Awalut thariq junun. Nggih ta? Wa ausatuhu funun. Nek wis mari gendeng. Nggih ta? Ing dalem tengah-tengahe wong mlaku thariqah niku napa? Nemu macem-macem. Pendilok napa niku dadi macem-macem, dilok niki, dilok niku. Kabeh niku dadi macem-macem napa? Dibangsuraken dhateng macem-maceme kathahipun ilmunipun Gusti Allah. Pun tak akhire diparingi mandi karo Gusti Allah, wa akhiruhu kun fayakun. Pun nggih, pun lamek pun uang niku mendem kaya ngeten. Ya napa akhire niku napa? Pun uang niku pun boten eling napa-napa, wis ketarik menyang ngersanipun Gusti Allah. Lamek sampai ketarik niki. Ketarik kaya ngeten kegawan rodok suwe. Uang niki sing akeh pun mboten eling napa-napa, modele gak sembayang. Nggih ta? Modele uang niku mboten zikir, modele uang niki mboten ibadah. Nggih. Tapi hakikate niku kadung kalah karo nure Gusti Allah. Wong Allah taala maha abadi, kok didumbe sing barang anyar. Padane gunung ngebreki godir. Napa ketemu godire niku? Nah, wong sing ngarani gendeng iku anu iku dadi rasan-rasanan. Hati-hati ojo sampai iku dadi waliyun min auliyaillah. Ojo maneh iku dadi wali, dudu wali sisan. Apa wong gendeng kok gak ditakokno karo Gusti Allah kok besok no akhirat. Ayo nggih napa mboten? Sing hati-hati. Posisi kula kalih sampean ya napa? Tetep kon hormat, kon mulyakno, kon jaluki donga barokahe, tapi aja kon makmumi, aja kon tiru wong jadab kok. Nggih ta? Cicarno mawon. Banyak napa sampean milih? Nen? Gendeng purun napa mboten? Nen? Pun nggih, pun mek sampean pun kaya ngeten baru mantep dikire. Sakniki lak tasik iya enggak. Zikir sampean kali kula ngeten ta. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nggih ta? Iya enggak. Ngeten. Nggih lah padane kaya bokong mawon. Nggih ta? Ngeten. Mo iki wae. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah ngeten ta?
Sampeyan niku sik enggak iya sik ketok-ketokan sik hitung-hitungan iki dah sik ngeten baru mungkin diuruki kali wong toriko guru toriko wis ta siji wae mari dhisik wis ta wis sementara siji wae Allah nggih ta sik eling hitungan tapi Allah wong sing dzikir iku hati sanubari sik dorong rohanine nggih ta kenapa niku sik seeleng nggih ta Allah mau sampai wong kan beton nggih ta kadang-kadang niku mboten krasa saking kuate sentakane ati Allah lek ngene ta nggih ta niki tapi sampean tetep sik durung rohanine sing zikir sik cuma napa sanubarine napa tandane sik eling hitungan sik eling penti le si eling pentole dadi sampean niku sakniki niki napa sik dikire pentil en pentol nggih ta sampean sik niku kalih kula niku sik durung baru mek sampean Allah wis rupa hu magnete wis magnet siri nggih ta sing iya sing enggak nggih ta pokok ngene apa kok ngono wis ta wis aku ngerasa kok Allah Ta'ala iku no kene hadir Allah Ta'ala iku katon-katonen aku mata hatiku ini uang wis kaya ngono mulai dikire ngancik dikir murakoban apa murakoboan nggih ta niki lho urutane niku